Pak Dindarawati dawuh karo kakang-kakangku, Pak Nyilik Setyaki kowe ngoyak menyang endi dununge Bagong. Rumangsaku bareng entuk dawuh kok sajake kaya dumeh nang ngarepe Ratu Gustine Mak Cilik Garbaruji kok ya langsung tumandang karya. Kok ora gagas Bagong kuwi sapa? Terus Bagong kuwi apa? Kok do arep mentala karo Bagong ki nek aku melu mentala kekuatane Bagong ki sepira? Kae ming Panakawan, kae ming Batur. Nek nganti dikeroyok karo kakangku loro, karo Mak Cilik Garbaruji, Bagong cilik loro, gedhe aku sing kelangan. Ya, ora bakal negake kowe rung tekan ketemu Bagong, aku wis ketemu karo Bagong. Kang, nuwun sewu lho Kang, nek aku kepeksa ngriwangi karo Bagong mergo saka pandulu batinku kok Bagong ora salah. Ning Kanjeng Wandarawati sing sajake lara ati karo Panakawan Bagong. Rekake arep mangsuli pengendikane ingsun Ndarawati, ning Sinuwun Kresna ki pancen piyayi digdaya tur dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Pinter njara langit ora bakal menang nek karo Sinuwun Kresna wis. Iki nek nang Petruk kelakon dadi duel. Gandeng aku ming dhewe, dedeg piadeg ya ming semene gek tanganku cupet arep wani ya ora ndikadegdayan. Ora wani kok rumangsaku kok Semar kok ming do dienggo ece-ecenan ki lahir batinku ora trima tenan. Ya, mulih nang Karang Kadempel tak kandhake bapak. Nang nganti bapak muring nang Ngamarta, oh wis ora ana wong sak Ngamarta sing bakal iso nrenggalangi kridane bapak. Premane wis teka siji. Ndara Wresni Wiriwira. Setyaki. Heeh, Ndara Setyaki. Kok le tindak banter banget, Den? Goleki kowe. Nun? Goleki kowe. Goleki kula? Iya. Kuwi gatose Bagong. Nun? Aku didhawuhi Kanjeng Koko Prabu. Nggih. Kersane kowe dina iki kon bali ning negara Ngamarta. Koko Prabu Kresna. Kula kan bali teng Ngamarta. Iya. Nek kula mboten purun, kowe tak peksa. Nek kula tetep mboten purun, tak pecah sirahmu. Duh, modar iki aku. Wah, ngrekoso iki. Gelem apa ora? Ming dalan loro sing kudu tak lakoni. Gelem apa ora? Nek ngaten nggih, Den. Niku lajeng bali. Kula ajeng lapor karo bapak, wong kula mung dikongkon bapak. Nek perkara Sinuwun Ndarawati niku duka, perkara Sinuwun Kresna niku nesu terus utusan sampeyan Secaki Bagong kon bali nang Ngamarta. Kula krasa teng Ngamarta mengke kula mung dadi pesakitan, kula mung wah wis pokoke emang kula nek teng Ngamarta yakin kula tak wangsul mawon. Kowe ora kena bali. Kowe ora kena lapor perkara iki karo bapakmu. Nek niki perkarane bapak. Ning kowe sing dikongkon karo Semar. Nggih. Pancen bener. Kula tak bali nggih. Wah. Ayo ning Ngamarta. Wah, wis. Niki nek kula ngeyel, kowe tak pecah sirahmu. Walah, alah wis. Mak senut ngono ya. Ming lagi dirasani pecah sirahe wis. Mbun-mbun aku kaya bolong-bolongo. Gelem ora? Nyuwun ngapunten mboten purun. Gelem apa ora? Nggih ampun nyentak ngonten niku, Den. Sampeyan kelingan to kula niki Bagong tau momong karo sampeyan. Elek-elek kula niki tau ngerti cilikan sampeyan, kula tau ngudang sampeyan, kula tau nggendong sampeyan. Nek sampeyan mentolo kalih kula, mbok sampeyan niku rasa nganggo tangan mang pandeng kowe nyawa kula oncat suwe-suwe. Ampun. Gelem rono apa ora? Emoh. Gelem rono apa ora? Ora gelem tak pecah siramu. Alah mengke kapan-kapan tak pecahe dhewe. Ning ampun dipecah to, Den. Kula niki wong ora ngerti napa-napa mung saderma diutus Bapak. Alah alah. Tenan e tangane Sencaki iki. Sak tonyonan we moncrot e. Wah, wis cilaka walah alamar kok dadi kahananku kaya ngene. Rekane tok kongkon ngetokke nek aku ki anakmu sing setya bekti karo kowe kok. Malah neng paran di tonyo diajar wong mar. Aku tak mulih wae Pak, kelakon ora terserah kowe nek ora ngene iki. Mati tenan iki. Yakin wis modar iki mbok sumpah. Rono ketemu preman, rene ketemu gento wis. Ngopo kok nangis, Gong? Nangis. Dipolo. Lho. Kok bathukmu metu getihe? Nggih. Sapa sing ngajar kowe? Ndara Sencaki. Dikapake kowe? Ditonyo apa didilat? Lho, aku ki takon tenan. Kula ya wangsulan tenan. Ora ana metu getih kok mung didumuk niku ora ana. Makbres. Bagong bali ning ngamar ta apa ora? Kula niku sampean kudu eling kalih kula dereng rampung dies. Sing mak dies dram. Iki nek ora bendara wis tak pisuhi lho iki. Omongane kaya Abah Kirun. Mubeng-mubeng. Aku ki takon tenan. Kula niku ya wangsulan tenan. Kowe diajar Mak Setyaki. Heeh, anu iya, anu nggih. Terus kowe ngopo? Mlayu no. Genah kalah kula. Maju meneh. Maju meneh. Maju piye? Maju, Mak Setyaki dipethuke. Arep modar, nggih. Men kula modar. Arep seneng karo bojoku kowe, ha. Ora sudi bojomu ayu ning semper. Malah ora tekan ngendi-ngendi kok. Ora tau goleki wong lanang lunga. Kowe maju meneh tak ewangi. Mbok ora clemongan, Mas. Ora clemongan piye? Sampeyan niku ajenge wangi kula. Aku ngerti nek kowe iki ora salah. Nggih, wong kula men njaluk pusaka telu. Arep dienggo dingge bapak kula ndandani negara Ngamarta. Lah, kaya ngono kok disalahke iki nek ora wong sing ora kepengin utawa wis kebacut pirang rak ora kelakon to. Lah nggih. Terus kowe tak ewangi. Carane? Kowe maju meneh. Aku manjing ning awakmu. Teng awakku lho? Heeh. Mlebu iki? Heeh. Tenane? Iya. Enggak, medal putih. Ah. Nek kira metu cangkem ya. Heeh. Ora metu kono. Niki napa? Ciut ning elastis. Gedhe mlebu cilik mlebu niki. Ora sudi jenesi ora. Ha pundi mlebu metu pundi? Kowe tak jaluk ngamet ambegan. Engko aku mlebu ning awakmu. Kula ngamet ambegan? Heeh. Leh ku mlebu srana panglemunan. Oh, siap. Kebatinan. Oke. Yuk. Gleleng iki. Nek kula mang leboni kowe dadi digdaya. ora iso dipateni, ora iso lara, ora iso mati mergo ana aku. Wah. Kula? Heeh. Ditibani pedang ora mempan, disuduk ora apa-apa. Pokoke digapak-gapake ora apa-apa. Wah. Tenena, tenane, tenane. Saking senenge nganti kuwalik lho wong. Tenan. Asli. Heeh, wis gek ngawat. Nggih, gah. Engko aku mlebu ning awakmu ku mesti didaya. Nek ming Sencaki we kalah karo kowe. Aja kok Sencaki, Kakang Garuda Kakang Antarja ora menang musuh kowe. Wis ya tata-tata ya. Aku tak mlebu ning awakmu. Engko tok kowe iso ambles bumi, kowe iso mabur apa-apa iso. Wis ngono wae ya. Tata-tata tak mlebu ning awakmu. Mbah! Selan jeblok wetenge. Omong wae. Nek kene wis ngono ki kono terus masuk. Kene iki wis ngambet-ambekan arep dimasuki. Malah meng ngomong wae. Yo. Yo. Wis ya tata-tata. Merem. Kok matane isih melek? Waduh. Telapukane ciut ya, Mas. Aku ki nek merem ki mung separo. Wah, ya ora ngerti kok. Wis ge wis. Ing tansah marpamoring sukma sinukmaya winaya wing asepi sumimpen telenging abu. Oh. Gong. Wis. Wis. Lho. Den, apa? Sampeyan teng pundi? Ning awakmu ngono kok. Lho. Kok ora mbrenjul? Aku ki nganggo alusan dadi ora bakal mbrenjul. Wis, sumbara. Wah, iki. Dadi lakon tenan bengi iki. Amuk Suramrata, Jayamrata. Imbang yen padha-padha. Sencaki, sencaki. Niki kula nek dinawar-nawarke ora apa-apa. Ora apa-apa. Tibani pedang ora mempan. Tibani gotha wesi kuning ora apa-apa. Wedan. Terus kula iso mabur? Iso. Ambles bumi? Iso. Carane? Ngapa tambegan? Awakmu tibakno ning bumi ora bablas ning jero bumi. Anggere ngapusi tak plotot lho sampean. Ora. Tenan lho iki? Iya. Coba sik. Arep gleleng iki dites dhisik. Asem iki. Piye? Heeh, nyata e. Ora nyenengke nang jero bumi peteng tok. Ora ana dalane mung lesep-lesep. Aduh. Wah, bajigur sapi teng to. Dul, ya wong jenes ki ketemune nggon jenes. Ngrekoso wis. Ya, titenono saiki arep gleleng aku. Nek mabur sikil jejak ping 3. Engko mabur. Ping 3? Heeh. Nek ping 2? Ora mabur. Pokoke ping 3. Iya. Wah, oh sencaki kalau ketok saka kene. Wah, bareng antupi wong tuku rokok sencaki ya. Gleleng kowe. Wah, disambut masyarakat. Sik. Ana ndi, Kong? Golek kolah. Golek pemandangan. Wah, tenan ora. Rambute jan. Oh, bajigur lanang to. Asem iki. Tiwas tak matke. Bareng mengko kok dodol telo. Medun. Wis ngene iki sapa sing arep menang karo aku? Ayo, Sencaki, tak tunggu nang kene kowe Sen. Wong ki nek ngeyel wis dijotosi metu gedhe nggon sirah ora bali malah menteleng mripate. Sencaki to iki? Wis. Sajae mentas meguru anyar. Ha. Aku saiki ora wedi lho kowe. Yo, njotoso. Gawanen gada wesi kuning. Keprono sirahku iki. Iso gawe tatu awakku, aku meguru karo kowe. Apa kira-kira wani nampani gada wesi kuning pecah sirahmu sirna mergolayu? Sirna gang sire kena. Ora mungkin Sendaki. Pati uripe menungsa iki ora gumantung karo gada wesi kuning, ning gumantung karo sing gawe jagat. Gusti sing Maha Nasa, kuwi sing nyekel saklare wong sak donya. Hah? Nek arep mateni Bagong iki pateni sakale klik modar. Ning ora saka Sencaki, kowe aja gleleng kowe. Bengi iki gada wesi kuning takluk di tangan Bagong. Penyakit. Ayo cobanan. Arep njajal aku? Cobanan. Deloken. Deloken kadedane Bagong. Sawangen. Eh. Mripate iki ngematke kene. Kono apa? Deloken iki lho kekuatane Bagong iki deloken. Wis tau weruh Bagong iso ngene iki, ha? Kowe iso ngene iki apa? Iso ngene iki apa kowe? Hah? Eh, Sendaki. Iki lho. Lho, kari sirah. Sirahe dindlepke apa? Heeh. Sirahe dindlepke. Ah genah mendlep lho srawangen. Gilani. Bagong mentas meguru anyar. Ngatasé mung derajate Bagong kok ambles bumi. Gurune sapa? Sabar paman nggir. Nyemelangi nggir. Nyemelangi. Bagong mentas meguru anyar. Kula dawuh supaya mlempak teng Amarta piyambakipun boten purun, malah ngetokaken Jaya Kawijayan. Bagong nggih menapa? Ayo Sencaki, aja mlayu kowe. Gatotkaca iki. Ngerti ya, Nggir? Ulun Bathara Brahma. Wong edan. Medun. Gleleng saiki. Sing iso mabur ki mung kowe tok apa? Sing iso pesen tiket ki mung kowe tok apa? Bagong bengi iki lakon, Mas. Aku ora gumun kowe iso mabur. Aku ora gumun kowe kabeh kadigdayan. Kowe lah. Iki lho delokne lho. Delokne iki, Deloken. Ora wedi. Kowe lah. Ora wedi. Kowe lah edan iki. Wah, ngrekoso iki. Aku ora wedi pinadyan nganggo daya kekuatan apa. Ayo mlumpuk ning Amarta, bali ning Amarta. Mboten. Ora gelem aku mentolo karo kowe. Ajeng napa? Pancat pundakmu jebol sirahmu. Weh, leno pangendamu. Ngejak pinten dinten taladene. Iki merganing patimu. Babo, babo. Mati. Hah? Mati. Mati. Ayo tangi yo. Tangi yo. Tangi. Mudar. Untir sirahmu. Tugel gulumu. Ayo nek pancen wis kadidayan tangi yo. Legane atiku. Ayo tangi yo. Ora bakal bisa nglawat. Asem yo akeh semute to nang kene. Wong edan. Musuh kowe sambles bumi deng lali aku. Mulane kok nut. Wah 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 wah. Wah, ngrangkes bumine tak pecah sirahmu. Iso ambles bumi iso wae. Kok ling edapi-dapi temen cah gleleng kok, Mas. Gatotkaca mlayu. Paman Garbaruji mlayu. Tok umuki leh ambles bumi ning Antarja mbok umuki ora bakal aku gumun. Mabur? Ora gumun. Wah, iki sing nang jero meneng turu ketok iki kok. Mabur ora gumun, ambles bumi ora gumun. Ayo kowe ngejawab apa? Bali ning Amarta apa ora? Ora. Wani karo Antarja. Sing tak wedene awakmu, Jo. Lho. Kok muni Jo? Jenengmu sapa? Jo Antarja to. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngunggah ngontor ngono. Mesinmu apa nek antar? Penyakit ora. Penyakit kowe sing penyakit ora. Ora minggat kene margane patimu. Pangga tayone. Apa-apa. Ben, Gus, Gus. Ngandel ra. Payah iki. Mula kok aku disembur kok kemranyas nang rai. Waduh. Ngopo Gong? Turu sampean. Ya sing gedhe pangapuramu. Mangkel aku. Marai tak jebleske lemah. Pas gun weteng. Padha kula ya pas weteng. Ndara Antarja nyembur. Lah kowe nek nyembur ki ya iso. Wah, ora omong mau-mau ya. Kula nyembur ya iso. Iso. Carane waton idu, idumu wis mawa wisa. Tenane? Iya. Modar, modar kowe. Wah, ae. Corowe gosong e. Nek ora dites ya rugi ngono nek tiwas idu ora ngapa-ngapa. Ora percaya karo aku idu ngono genti Kakang Antarja kae. Ora tiba gladran. Ayo kene Jo. Ah wis didoni modar kowe. Mundur to. Mundur mergo kelomoh ketoke. Ora kok perkara lara ki ora. Akeh tenan e. Tak ngono. Mapyoh. Ning rak mundur. Mundure ora muni adoh iki. Langsung klepat lunga genah raup kae mau. Wis semen sing penting menang lah. Ha piye wis kangelan e karangan. Ya wis ngono kuwi pokoke kowe digdaya nek klebon aku. Ha iya. Paling seneng aku. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso, Ndara Antasena iki pancen digdaya tenan. Ayo, Amos Ramrata, Jaya Mrata, imbang yen padha-padha. Iki wis tak ngono bola-bali kok. Ora mumbul-mumbul ya? Den? Kok ora mumbul? Kurang seru sih keliling gejlok lemah. Oh iya. Kitirane, kitirane. Kitirane nggo napa? Ya ambles bumi, ambles bumi. Ngambet-ambekan. Ah. Oh bajigur. Aku kapusan. Kapusan kok seneng. Metu ra omong-omong. Sone ki omong. Dadine kene ki semangat ngono lho. Metu kok ming meneng wae. Nglegeses wae. Sone anu ki omong. Teko meneh, teko meneh, teko meneh ngono. Dadi aku ki semangat. Ya sing gedhe pangapuramu. Heeh. Wis tak ewangi sing do ngoyak karo kowe wis do mundur. Saiki karepmu. Kula nu jeng-jeng ngomong karo bapak. Omong perkara apa? Omong perkara nek Sinuwun Ndarawati nggondheli tombak Karawelang payung tunggal naga pustaka jamus kelima sada. Sing kandha sapa? Kula ngoten kok. Tunggulen sawetara, Gong. Kowe iki wong suci, kowe iki wong jujur. Mula janjane kowe iki tak kandhani ya. Heeh. Kok hoah hoah anu nggih. Tengok ngisor. Nggih, lali. Lali isih gleleng. Wong aku sing marai gleleng wis nang kene kok isih glelang-gleleng. Kowe tak kandhani mburimu kuwi apa? Apa e? Ora digrayai ditoleh. Ush. Apaan ini? Apaan-apaan ora. Ora sok nutuki wong tuwa. Kuwalat. Aku iki omonganmu senengane sok nyenyengit. Niki napa ya? Kuwi sing dawa kuwi tumbak Karawelang. Wo. Sing niku mingkup payung tunggul naga. Kok do ngeteri layang? Kudu layang kuwi pusaka. Jamus lima sada? Heeh. Ha kok wonten gir becak barang? Gir becak dengkulmu mlocot kuwi aja sembrono lho, kuwi pusaka ampuh lho. Kuwi lho mburine kuwi lho. Gir becak ora ana rantene kuwi. Kuwi senjata cakra. Alah, yung. Ha kok do tekan mriki? Do melu karo kowe, Gong. Mergo do ngerti nek kowe iki wong jujur, ngerti nek kowe iki wong sing tulus lahir lan batine. Alhamdulillah. Oh alah Pak, kowe iki kok ya menjaluk kaya ngono kok ya kekuatanmu luar biasa. Ing atase pusaka do ngerti karo aten-atene menungsa nggih, Den. Ngamarta niku ampuh lho. Iya. Ing atase pusaka niku benda mati kok do ngerti aten-atene menungsa. Sing menungsa benda uripe sadang-adang sok do ora ngerti aten-atene siji lan sijine nggih, Den. Iya. Terus niki gawanen none bapakmu ana. Oh nggih. Sak cakrane kabeh gawanen. Ngono sing ndek cakra goleki ora usah wedi, wis kenggonan pusaka kuwi dadi ampuh. Waduh. Iso mabur neh? Ora. Kok mung ora mobar-mabur mobar-mabur. Seneng e. Iya ning wis. Sok kapan-kapan nek selo tenggen kula nggih. Ngewangi opek kambil. Bangane kula dadak rekatayalan rekoso sampean manjing kula tak duk duk duk. Wah, tek opeki kabeh. Nggih, mengke nggo bali degan loro. Degan loro kebruke ndasmu iki apa? Ya ora ngono Mas, kondur kasar. Wis gawanen bali, cakra gawanen bali. Engko aku tak ngandani dulur-dulurku putra Pandhawa nututi kowe. Aku ngerti karepe karo bapakmu. Oh nggih, serius? Iya. Nggih pun ngoten mawon kula tak wangsul nggih, Den. Ya sing ati-ati. Nggih. Nyuwun pamit. Niki dicekel mboten napa-napa? Ora, ning nyembah ping 3 mergo kuwi pusaka dadian saka menungsa. Oh nggih. Wah, jan ampuh kabeh. Tangan loro. Yo kepiye iki ra tekan e? Iki lho iki ra tekan irung. Kowe iki goblok men nek ya sing kiwa metu kiwa, sing tengen metu tengen. Ngono. Iya. 1 2 ping pinten? 3. 3. Wis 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 wis. Barang ora iso hitungane. Kok arep ping 4 ora? Pun ngoten mawon. Tangan tengen. Tangan tengen. Nggih. Sing ora kotor nggih. Iya. Kuwi kiwa. Oh iya ya wah. Sendata traka? Cakra. Dadi isi. Waduh. Kuwi iki ngopo ora? Cakra kok tutuke mbathuk terus aduh lah. Bagene ora apa-apa. Lho. Dene tamake gunung jugruk segara asat kene. Eh, ora apa-apa. Payung tunggul naga. Senjata cakra. Tombak karo. Wah. Wong edan ora. Wis garen bali ngono nggih. Engko aku nyusul kowe, Go. Nggih, tenan lho, Den. Iya.